Lagi iki lho wayangan diringi drone saka Iran ya iki. Wong nyambut gawe wong diringi bom. Ha iya. Oh, kaya ngene nyambut gawe nek Gedung Banteng, Mas. Nggih. Ngeri banget. Lah ngopo? Kokono banter, kene banter. Kono ya suarane kaya ngene. Ha iya. Miris. Kayak iki sideme kapan, Mas? Iya. Iki Manut panitia dawuhe iki mercon iki nganti jam 4 esuk. Lah nggih, ora masalah aku wis lunas. Ora dagel apa-apa. Boleh. Sing penting becone entek yo. Nggih, ya. Iki slamet ra to, Nduk? Selamat Mas, tenangno pikirmu. Iki slamet tenan Kok apa nek ora? wedi tak kempet kowe ndelekone kene. Kaya iki slamet tenan apa ora to, Kowe Mas? lamet wis rahayu, wilujeng. Nggih. Tenangno pikirmu. Tombo teko lara minggat. Ora Selamat Lah, muga-muga. iki pakurmatan kagem panjenengan lho. Ya kurmat kancane lho keweden, Mas. Lah ngopo? Lah iki lek bledos nang dasku rantek. Oh ya, jan Ora, awake dhewe iki malah diajari bersyukur marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lah kok ngoten? Sing biasane perang kaya ngene iki lak Timur Tengah. Ije, leres. Iran, Israel musuh karo Amerika. Nggih. Upamane ning Indonesia nek perang kaya ngono, wayangi tidak ada. piye nasib awak dhewe ning nganti wayang? Ya awake dhewe nasibe ya gur delak-delik nang jero gentong. Makane aja nganti ana kaya ngono ning kene ya Mas didongakne. Ayam tentrem, karturo-tro rahardro. Katurora. Tentrem lan raharjo. Kabeh ayam tentrem Tentrem nyawiji gotong royong. gotong royong. Ya ngono kuwi dongane, sing penting dongane, salah koto-koto wis biasa. Kata-kata. Rasah mendeli. Ya ora Aku ki nyawang kamu tuh pusing loh aku janjane. Lah nyapa? Motomu ning ndi ngono lho. Lha motoku nang kene. Lah kan kalau gareng itu enggak tahu iku maniknya itu ning ndi ngono kan mumet aku lene. Kowe pengen arep dudoi manikku ngerti nggone piye? Iya Mas. Culeken. Oh kok nyambut gawe karo iki ping pindho ameng-ameng nyawa terus, Mas. Lah pancen ciri khas gareng niku lak kira. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Banteng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Panaraga. Iki kabeh iso budaya iso seni kabeh. Elok. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen bison kok iso lepen bison. Kedung ki apa? Kedung Lepen. Lepen. Bison. Panteng. Nah. Alah kok jadi tegese ayo kuwi Lepen Bison. Lepen bison Mula- kedung panteng. kabeh. Nggih. Nadyanto Mbak Lisa sampun dangu sanget Dung Banteng menika mboten wayangan. Ije, Ning leres. menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Nggih. Dengan presani sak lapangan penuh kaya ngoten niku Dung Gelek Banteng. banget tumplek-blek aku ra iso melebu tadi sampai parkir nih aduh. Kita di mau masuk sini kudu biak PN untuk. Ora sangalih rene sik. Nggih. Kono. Rene sik. Kono. Ora. Mumpung rong Mei rene sik ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Sik, piye. Aku tuh gak izin Bu. Halah ora saiki. Bebas. Buka sini ya ini santai ngene lho. Kon. Ngene, sampean ngomong piye mau? Jodoh iki piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Terus Pak Cahyo nggak tahu. Nggak tahu. Nggak Terus? tahu. Nggak tahu. Pantas nggak tahu soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Toh. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Makanya. Apa wae wis saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Demno rene, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo. Bentar. Apa? Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, toh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa. Alah, delok. Alah, strawberry kok. Reng. ngopo? Tak omongi. Ngopo? Iki rata isui 7 dina iki.
cobi jajal kula ambunge Mas, cobi Mas. Nah, Nek jenengan mau ambune napa? Strawberry. Strawberry jajal. Oh, nggih. Apa? Lah kok pesing ngene to, Son? Kok malah pesing ora ngono. Ora sia-sia lho ini dalang idolaku. Pak Cahyoku tadi. Ayo. Ya ora mung idolane jenengan. Lah, kok piye? Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Spesial. Mulane penonton sakmene oke, ya menunggu beliaunya, kiprahnya beliau sabetane piye apa neh nyabet ke hatiku, Mas. Waduh. Wis Sa, awakmu kuwi rasa ngono. Apa? Lek Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bukesi. Ya ben, Loh. 1-1-2-2. 1 buat Sukesi Rahayu, tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, bocah iki saya nekat e. Bareng kulino nge-gym saya nekat dhek malihane. Ayo. Kowe upamane Pak. dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dino iki cacahe piro? Ana 7 ta? Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin Selasa Senin, Rebo. Senin. Senantiasa mencintai Cahyoku tadi. Selasa. Ayo terus ora apa-apa. Terus. Ayo. Selasa, walaupun ngene iki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Rabu. Aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyoku tadi. Soalnya ngopo notifikasinya tak beda. Apa? Beda nih. Notifikasi munculnya neng HP, tapi getere neng hatiku. Ini bareng suwi rame lu bahane wakeh malian. Ngopo? Ah. Berarti sing geter nek kene iki kae atimu to? Ah? Sing geter. Hati ki neng kene kok neng kene. Neng kene. Iki mau Rebo, bar ngono Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyo Kuntadiro Elisa Orcarus Alaso. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyoku tadi luar biasa. Wis Biyen pas duwe pacar rawani omong ngono kuwi dhek. Lah ya beda ana kipere ana satpame, sekarang kan free gitu loh. Jumat semua. Jumat ki lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Lek mau aku wis seneng tenan bareng saiki rada ragu-ragu. Ketoke kentuk iki malian. Kentuk ki apa? Kentuk ki apa kentuk? Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya Enggak bohong, tenang. Enggak bohong tenan. Swear. Lho takono wong Ponorogo ngono kuwi. Kentuk napa Pak Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Ya pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dhewe, tapi aku ya kudu menghormati, Mas. Menghormati kan aku sapa? nomor loro. Sing nomor 1 Bu Sukesi Rahayu. Bu Sukesi. Berarti kudu sing kentuk beli. Bisa. Ya di voting dhisik to, di voting. Bu Sukesi kentuk apa ora ngono. Ora wani kentuk, Bukesi kentuk napa mboten, Pak Bu? Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dhewe Elisa Orcarus Alaso si Ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus apa mau terus Tekan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu, cuman kamu Sabtu-Sabtunya di hatiku. Minggu. Apa keri dhewe? Kowe apa urung ngerti to, Sa? Minggu prai. Di saat dianjurkan pemerintah minggui prai jalan-jalan. Sa kuwi mau Senin wis. Wis. Selasa wis, Rebo wis, Kamis wis, Jumat wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe Mas Cahyo ya. Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan pijet nek kesel. Lah jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Iya, lah terus saiki Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet opo lah sak karepmu. Tegese iki ya artine kaya kuwi mau lek Sabtu satu untuk kamu ngono lho. Dadi saiki Minggu. Minggu prei, wah kandhani angel iki. Goblok banget kuwi gareng kena tanggal abang kok nekat ning ndi Abang kowe. nekat wae. Rasa ngopo-ngopo
apa minggu? Tegese niku kula kan negese ngoten lho Mas Cahyo kados Senin niku wau kan nggih sae. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu prei ya Pak. Iya tanggal abang. Ki aku karo Pak Cahyo iki wis plek. Minggu prei napa mlebu Bu? Ah, ki plek. Minggu prei napa mlebu? Plek. Mlebu apa mlebu? Ketoke sing wedok prei ora kena dienggo. Asem kok ya. Lah ngono. Karo ndongake Mas. Doa terbaik untuk warga masyarakat. Mas Gareng dulu, Mas Gareng dulu. Nggih, niki nuwun sewu ndongakne wong Kedung Badeng Mas nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apika atine nalika sakmene. Nggih. Mula mbiyen keloro-loro artine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Banteng sak menika manggih kawilujengan kebagaswarasan selamat donya selamat akhirat. Allahumma Amin. Karek awakmu. Selanjutnya Mbak Lisa, ayo doa yang Aku ya terbaik. doane kaya mau kan kas ciri khas kene pangtun. Pantun. Pangpung. Pantun. Golek kreweng cacahe siji. Golek kreweng cacahe siji. Ya, masyarakat Kedung Banteng tansah nyawiji. Amin. Golek kreweng cacahe enem. Masyarakat Kedung Banteng tansah ayam tentrem. Golek kreweng ning wetan. Nyangitan. Golek kreweng nyang wetan. Terus? Masyarakat Kedung Banteng diparingi ketentreman. Golek kreweng rupane ireng. Apa tekese? Wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng. Aduh, lah yo repot nek meting bareng bidane piye? Ya ketok ndase didelepne neh. Kanca ngono ra. Ngoten-ngoten. Niki lho spesial niki Mbak Elisa. Iki wonten Nawala. Katur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending. Mawar Kuning dari Mbak Elisa, nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Soni Saifullah PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Bapak Haji Karsono saha sedaya panitia. Para calon haji hajah khususipun Ibu Retnowati, nggih, saha Ki Cahya nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng awit bidal ngantos konduripun dipun gampilaken anggenipun nindakaken rukun haji ugi mugia dados haji hajah ingkang mabrur barokah matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho Mbak, nggih niku. Mawar Kuning. Mawar Kuning. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe minggah kaji dados haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nggih, Pak Cahyo dan nanti juga akan berangkat kapan, Pak? Insya Allah tanggal 3 Mei. 3 Mei, semoga lancar semua, Pak Yoyo. Wis dadi haji sok aku ra iso mbajul meneh aku. Oh, profesional loh Mbak. Haji itulah ibadah. Haji itu kan wayangan ya tetap wayangan. Oh gitu, tetap boleh gitu. Boleh tetap. Ya enggak enak lah. Izin, Bu. Izin Bu aja ngono. Izin, Bu aja. Kowe iki ngomong kok ngono ki somong nang mbok wek kuwi lho. Lah kan aku juga dulu besti juga lah. Nggih. Lan kula anu Mbak Elisa nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat ing Ponorogo sedaya kemawon kalebet ingkang ngejob kula ing bulan Mei mboten saged kula tampi. Kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Mangke sampun wonten gantosipun wonten guru kula Mas Anom Dwija Kangko ingkang minangka sesulih mekaten. Spesial ngene Mbak. Bu Kesi, ayo karo anu Mbok Enom Bu Kesi. Ayo iki. Oh, iki duet wong loro mantap lho Reng. Nggih ngeten iki lho, wong ngeten iki jarang sanget lho Mas Cahyo. Lah iya. Biasane ndek bojo loro ki sing sitok ijir-ijiran bae ngoten. Heeh. Ning nggih bengi niki muga-muga ora. Ayo. Ndongakno Mas aku ya deg-degan ini padha wae. Ya apapun deg-degan iki kene kudu nesune mboten umum. Asline kok ya. Asline ya ngempet kok ya. Iya. Biasane spesial engko bawane Pangkur Semarangan duet Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu Mawar Kuninge terus berdua. Lho, kaya ngono kuwi. Elisa, Iya, Bu. kamu tenang aja sama Bu Kesi. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oh nggih. Sik, Bu, Jadi- sik. Omonganmu ra penak. Milik umum mak padake WC ngono piye iso?
Boten, jadi kita itu harus profesional kerja. Teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan untuk berdialog kalih bintang tamu, guyon maton, nyerempet sithik ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Elisa. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Ya ra? 16 tahun loh Mas Kareng. Iya lumayan. Ning asline yo ngempet tok. Ora ngompori ah Mas Kareng iki lho. Asline yo ngempet. Kowe aja ngawur, Reng. Nun sewu, lek aku ora tanggapan karo Bu Kesi. Anak-anak tak kon ning omah, aku lunga berdua. Kalih Bu Kesi. Lho ning mall ngono kuwi. Mesti mesra romantis tak gandeng tangane. Jenengan kali Mbak Kesi, angger ning mall mesti digandeng. Gandeng, mergo ora tak gandeng ora tak cekel tangan. Kuwi njupuki apa-apa. Tak kira nek mesra ngono plane. Ayo to. Tak kira. Mesrane mung karo awakmu El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Ning aku upama tenan karo awakmu aku malah beneran kok El. Kok beneran diribet lho, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing genti mijeti. Loh, bojo dalang kuwi wah remangsamu abot lho El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dheke kan yo kesel to El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi bagi tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bu Kesi padha wae asine iki ora. Lek omong do ting tepet cotot kabeh ora. Yo diwiti saka Mbak Lisa dhisik coba kaya apa. Ayo sing nom dhisik. Ya. Izin ya kakak tertua ya. Iya Adinda. Baiklah Adinda. Maduku. Aku lagi ngerti wong loro rukun seneng mboten Mbak. Jan Ditenanke apa piye? He. Napa? Tenan apa piye? Tak lamarke. Ampun Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Sambil siapa. Ora apa-apa lho, tenan lho. Ya Bu Kesi. Bu Lisa. Mulai buyar. Mah Iya, Elisa. mulai ini kan. Iya. Monggo. Mingkar mingkurengang Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane njawani. Istimewane teng Ponorogo niki Mas Cahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwantene jos. Saya sangat. Boten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. Sagadu-gadu ki apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segadu-gadu. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Rukun to, Pak? Piye? Kok sik to hubungane Taman Juruk karo basa ki apa to? Monggo Taman Juruk nggih binatang lho kuwi ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Pripun? Wong kok sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduk. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduk ki jotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Agarono karenan marti si Oper Bu Kesi. Ya Bu, aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo mbok nom ngono lho. Iya. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng iki ora ya. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong do bantengi ora. Iso malah lho. setuju. Loh, kula jane pengen nyuwun presa lho. Panjenengan niku alasane napa kok
iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Casey niku alasannya napa, Bu? Coba Ibu Eni kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Wah, ora iso jawab kok. Wedi kabeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Kesi. Dadi engko Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kemis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi. Lah Minggu tak nggih pijet ngono. Loh, pancen ya ngeten loh, memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan mbok wek iku kudu setuju, ya toh? Merestui, ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni waraga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin loh. Piye tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok ngendur gelungan kemendeng metu keluke to. Wong jenengan kok ketawis teng mriku kemendeng, Mas. Lah lek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Makrok. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok aura aku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Ayo iki ratune Pangkur Semarangan iki. Ayo iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Hari iki kudu sampean iso ngene iki kuduan. Kowe aja nganti kalah lho, aja nganti kalah. Kowe pendukungke aku. Tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nganti kalah. Sampean kok iso ngono? Gamel aku peken. Ayo. Ning bunang tok nggih, dodol es kali Bu Kesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Ah iya. Nalika awake dhewe rabi, rek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahyo Elisa ngono. Iya. Lah iki kan sing mereke KS. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. AKS kok. Mosok yo kace. Kudune kace kok yo. Iya, arep muni kace. Ayo Bu Kesi, anu Mbak Elisa diterokne Bu Kesi iki mau. Kayak gitu. Kayak gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Ayo, Adik, nggih. bisa. Asik semangat Bisa, ya. Adik. Ya. Tai wangi donga, Nduk. Kok kene tai wangi donga. Nggih. Aja karo kalah kate karo mbok wek. Nggih. Kan ya. Sik contohnya pesan khas Bu Kesi. Ayo Bu Kesi pesan khas. Yo. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Ya. Asik. Alah karepmu. Sabar. Inna ma asobirin. Kok sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Padung tak supporti kok ngono kok malah. Desa, ayo. merdeka, tetep Coba sa. merdeka. Mepsa, ayo sa, ayo. Iya.
Iya. Mbak Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi napa sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding-banding ke ora. Terus yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Ayo no, ayo. Sinupa Sinukarto Mreh Gretarto Pakartining ilmu Buka es. Kesi kok. Nggih, Kesi. Suloyo. Boten. Kesi Cahya Kuntadi. Ayo. Ta melu-melu aku mekrok kok wisan. Ya, ngeten iki. Kang tumrap ning tanah Untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yen kompak tenan berarti ya atine ya dadi siji. Ayo, nggih. Ya, pancen penake bareng lho, El. Nggih, Cawim. Nggih. Ayo Yo. sayang. Ji, rok lu. Agama agemeng haji Para lenggah tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa, serasi kompak seimbang dan Matur nuwun. terasa. Ayo nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi maneh. Amin. Bajute adalah mawar kuning. Mbak Elisa nembang mawar kuning saged? Saged. Nah, bonus 100.000 rene ya. Alah. Ya ampun, aku ya melek to ya. Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula iki luman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Mas Gareng, Dalem. mawar kuning saged? Boten. Nggih pun, nggih. Mang merongos mriku. Ora masalah, terah yo nasib ki lek sobek yo ngene iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali Mbah Wo sekuwung ya. Mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dados.
zaman yang paling indah ya iki. Nuwun, matur nuwun. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Leres. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong kuna diarani keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng manggih kawilujengan kebagaswarasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar. Ora ana bebendu, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur kurmat dumateng para leluhur ingkang babat wonten ing Dung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten niki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh mbiyen nyoblos apa, ning yen wis kumpul dadi siji sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Dung Banteng. Leres Mas, apa lho pedahe wong ki lek arep guntuk-guntukan. Apa pedahe wong-wong arep plero-plerokan ora cukup sangka niku. Kula persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun supaya desa itu menjadi maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin, nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng pangkon Mas Gareng. Nggih, Pak Cahya. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Dung Banteng Bapak Soni Saifullah SE ngersakake lagu Pepeling kalian Gala-gala. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari perangkat Desa Kedung Banteng request lagu Gadis Manis Kalimantan. Waduh. Niku prawan Kalimantan. Iya. Kalih negara angin apa iya? Wah, jan. Niki nuwun. Karo aku. Negara angin. Heeh, negara angin. Nggih duka niku kula dhewe nggih mboten ngerti kok. Nggih, ngene Durna ngatas Maruta. Ayo nggih. Nyuwun lagu kagem sedaya nggih. Saping Gunung Mbak Elisa. Warga Kedung Banteng nggih. Terus saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken podang kuning kalian sesideman. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang kami mohon gending Kidung Wahyu Kolosibo kalian Kapilut dipun aturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Terima kasih BPD Kedung Banteng. Nggih, menika lek mboten salah niku adikipun Pak Karyono.
Oh nggih to? Nggih. Oh nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahyo Kuntadi menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon gubuk asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat desa Dung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula. Pak Wah, sapa iki? Sapa Mas Gareng iki? Dukuh. Wahyudi ya. Pak Wahyudi Dukuh. Nggih, Wahyudi Dukuh. Iku Mbah Guru, iku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Nggih. Dari Primanet Wifi dan kawan ngopi lagu Kusumaning Ati. Ha nggih, dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Nggih. Mulai sangka klasik, dangdut, keroncong dan lain-lain. Nggih. Kula niki nggih setunggal mboko setunggal dipinakani ngoten nggih. Nggih. Mas Cahyo. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa rumiyin ngersakaken pepiling. Nggih. Dipun pinangkani. Jenengan ingkang mbawani? Wong kula lek ken bawa mboten matur, Mas. Lah napa? Wong kula niku gaene kali bawa amin lho. Gaene kula teng mriku lek bawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah niku lek teng ngene pepeling to. Nggih. Ngelingne derma menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, ngaten. Aku dhewe awakku lo ngapik karo ngomongni wong liya ora wani. Mas. Wah iya nggih. Siap. Yo coba diwiwiti saking anu mawon Mbak Lia, yo digeser engko dandang gulanipun. Nggih. Dandang gula rukun Islam mangke kalajengaken pepiling pamundhut saking Pak Kepala Desa PJ. Nggih, Pak Soni. Nggih. Yo Mbak Lia. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mreng para sasema. Hop, nglerek Mbak Tri Hastuti Retnawati. Aja nganti ditinggalke Sak garis engkas, Mbak. rukun Islam niku Nglerek Mbak Mira Kirana. Yo. Saking Nganjuk. Dari Nganjuk. Sahadat kang angka siji Mas Cahyo. Dalem. Menika ugi sedulur sedaya utawi Mbah Lurah sak Sukorejo. Sak kecamatan nggih, Mas. Nggih, menika rawuh sedaya, Mas. Oh nggih, sembah nuwun Bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Sukorejo, sugeng laras, sugeng midhangetaken. Neh, sak garis kan, Mbak. Kang angka loro salat Mbak Dian. dene kang telu Sak garis melih. Ramadan nindake poso Bir kita. Ayo. papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nah, pas
pas iki. Terakhir Winong Nawangse. Ngedum iso pas ini wangel lho. Ayo. Nggih. Jenengake wonten luar biasa kados Mbah Lurah Pak Soni. Iya. Pokoke lek ngedum ki ora tau cecer. Lah nggih to Mas. Pokoke arep pira-pira ya tetep didum padha. Leres. Ya. Rukune Islam sampurna. Nggih. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Swargi Ki Anom Surata. Yuk, dados. Mbak Mira dan juga Mbak Dian Munasiro. Monggo, seneng berdua. Mbak Tri Hasti yang ketiga. Yuk. Bye.
kasih Mbak Tutik, Mbak Mira, Mbak Dian Munasiroh. Kepeling Mas, nggih alhamdulillah. Menika ugi anu Mas Gareng kula aturaken dumateng Bapak Kyai, Ibu Nyai Pondok Pesantren sewilayah Ponorogo. Wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Mbah Kyai Ihsan, Mbah Kyai Wahib ing sampun momong putune Brahma Kesawa. Lan sedaya kemawon para pengasuhipun nggih ngoten nggih. Niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita yo nggih Mbak Elisa Mbak Birgita Gubuk Asmara nggih Gubuk Asmara nggih nyambut gawe niku lek teng Ponorogo Mas podang kuning Gubuk Asmara pepiling ki aja ngantek lali nggih to Pak nggih mboten namung tenggene wayangan reokan yo kuwi gajah-gajahan nggih niku mosok nggih Ponorogo ki budayane niku yen gending aja ngantek nglalekne Gubuk Asmara. Penting ngoten nggih. Penting. Kangge kula luwih penting dhuwit timbang niku. Jenengan to? Nggih. Padha. Lah tunggale ora. Tukung-tukung Mbak Lisa dan Birgita. Ini adalah sepasang merpati prasasat kaya kembar. Ayo nggih. Dedeke padha ngejime rutin. Ayo. Iki wis ngejim. Maka Mas, tukung-tukung. Yuk. Napa leres to Mbak Lisa ingkang dipun dawuhaken Mas Gareng menawi kados pepiling Gubuk Asmara menika klangenanipun Kyai Ponorogo. Leres sanget wonten pundi papan setiap acara bersih desa mesti ada permintaan itu. Oh, ngoten. Ya, selalu nggih. Nggih. Waktu jam 12 buka puasa. Neng puasa. Waktunya sahur. Oh ya. Niku kangge pengiling-iling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat ngoten. Ki wong bawa Gubuk Asmara ki ya dawahe jam dinding mania. Jam dinding mania. Ya, mania. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Mbah Lurah Sono Keling juga. Kemarin kita di sana beliau hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir. Pokoknya tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Anu Pak Trimo juga penggemar wayang semua. Alhamdulillah. Kok ajae doa kerap men to karo Mbah Trimo barang. Kandhane kok. Oh, apa benditen niku jan CS Elisa lho Mas niku. Oh alah, kula dereng kenal, dereng nate ditanggap marai ayo. Tapi hadir terus kalau panjenengan ada wayangan, Mbah Trimo tuh pasti nyusul. Oh nggih, sembah nuwun Mbah Trimo. Anu Pak, kalian ngaturaken wilujeng dalu Mas Arif Nglumer. Mas Arif. Kowe yo kanca to. Kowe kanca apa ayo ayo. Kowe ana apa karo Mas Arif Nglumer? Mas Arif Nglumer ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir, selalu ngomen apa itu postingan TikTok saya selalu dikomen. Setiap Pak Yoyok apa setiap Birgita hadir? Ya setiap aku bareng. Iya. Oh, kuwi lho nganti untune dibegel kaya ngono lho. Saking ngefane ben padha kok. Nggih. Niku tebih lho saking Nglumer Madiun Betul Kota Madiun rada rono to. Ya arep pengen ro Birgita karo Elisa ngono wae tenan diwangi suk-sukan teko kene. Ugi kula aturaken dumateng Bu Sri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Alhamdulillah. Nggih. Saksi-saksi dari Magetan, Blitar, kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyo. Betul, nggih. Monggo bawanipun dhisik coba kaya apa? Ayo kowe sik Bir. Gubuk Asmara.
Mang Matne niku Mas Gareng. Nggih, kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang adi lho. Nggih, tenan kok ya. Elok to. Jan sumpapno nek cara wong Jawa ki glathik tunggal sak gawa. Oh iya to. Nggih, glathik tunggal sak gawa. Gila apa wi glatek ninggal apa? Glathik tunggal segawa. Tunggal segawa iya apa? Segawa ke bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Awas lho, keterangane kudu jelas lho. Yo jelas Emang WA-mu wis dilebokke WA-ku. WA-mu rata apik. Sing dilebokne mbek aku kok asline. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho, cantik kabeh to Mas Gareng? Nggih. Lho, sampe jejerono rada nyedak Birgita. Nggih. Lho, aku ndelok kok TV, masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Srigala. Mas, jenengan wau getok karo mimik to. Ah, lha. Ya tak cucupe. Aja. Srigala. Aja nesu ngono kuwi ayo. Boten. Nggih. Gaga. Yo, Mbak Lisa. Ayo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang Yo, Bir. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apane kok ya padha to, Bir? Iya. Diteke lho Kuku padha. kita juga sama. Kayak Iya. Lah kuwi lho sikile masalah drijine ya 5 kabeh. Gareng kok iso 6 to reng kowe? Ya 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Wayote. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok le sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasanya rada brutal dhek. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Ditunggoni Pak kula, Pak. Oh, wis duwe satpam. Nggih, ngene kuwi. Ya rasa diang. Kasar to. Layak sapu mau. Oh ya, Mas Arif teko kok terus yo. Nggih, kula kudu halus ngono iki. Dadine wis ketahuan. Rarep ya goren. Iya. Ya Mas Tiko apa mau ngangge kopiah ya meh padha lho asline. Ayo. Dan Elak. tenanan kok ya. Gurin nyandi ya, biasane ku wedhek karo Elisa. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Ayo. Oke, Pak. Dibuktikan kepada para netizen. Ayo. Monggo. Gubuk Asmara. Ya, yuk.
ribe cakram. Cakram ya, kompake kaya ngono. Tenan Madangkara lali ditresnani tenanan. Mangke glinding maksud. Gamelan kok klinting-klinting. Lah yo ki mau lho iramane glinding. Kaya kirek dikalungi klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. Cedatan sajrone datang untuk saya berarti aku gawe dadi ayo bir Tenan le joget. Jan kaya Mimin Apri. Oh, Mimin Apri perbandingane. Iki wedok tenan lho iki. Wedok tenan iki. Ayo. Aprine Mbak Lisa, Mimine iki. Apa le Mbak Birgita kali. Apa? Luar biasa sanget saestu Mas nggih. Kekompakane niki gawene tresna dulur-dulur Ponorogo. Leres Mas, leres nggih. Wonten setunggal lagun melih napa tesih kuwat? Tunggal niki mangke sanesipun sing hot-hot kulaturaken nggen goro-goro lan kula suwun dumateng sedaya khususipun warga masyarakat ing Dung Banteng. Mumpung enten wayang, mumpung malam Minggu, monggo sami wungon nganti tancep kayon. Diniati tirakat nyuwun kalian Gusti yen nonton wayang nganti tutuk lakon muga-muga diparingi tutuk anggenipun momong anak putune soleh lan solekah kabeh. Amin. Ya Nong, ayo coba. Mbak Winong. Nih Mas Ayu Winong Nawangsih. Mbak Winong, yo nduk. Lho, coba senong iki tetep enek penggemarmu sing ngersake ninggal katresnan. Ayo. Ninggal katresnan. Iki lho saking bapak-bapak BPD Desa Kedung Banteng. Ninggal katresnan Winong Nawangsih. Nah, nganti piyai kene iki sinden-sinden jenenge sapa apal Mas Gareng. Niki to, dulur Kedung Banteng. Nggih, ngoten niku nggih.
nggih. Mau yo coba kaya apa Ayu. Moga-moga Mbak Winong. Langsung aja ya, Pak. Nggih, langsung saja. Nggih, boleh. Ayo. Monggo Nduk Winong. Minangkani Mbak Bapak Ketua LKMD, LPMD, BPD. BPD. Oh, tekan LKMD barang. Diareng iki. Sik to. Aku ki anggere wis lunas ki mesti lalen ku ora umum. Iya to, nggih. Pokoke LPMD kali BPD niku kakang adi ngoten lho. Sing bener ki ABRI masuk desa. AMD ayo nggih. Nggih. Ya. Langsung ya, Pak. Nggih. Badhe menyapa masyarakat. Oh, badhe menyapa masyarakat Kedung Banteng ya. Kedung Banteng. Kedung Banteng. Nggih, halo selamat malam masyarakat Kedung Banteng. Terima kasih sudah mempercayakan Iya, ya ora percaya apa-apa. kepada kami. Betul. Percaya kepada kami untuk menghibur masyarakat semuanya. Terima kasih untuk Pak Lurah. Terima kasih untuk semua Bapak BPD, Bapak LKMD, LPMD. Iki Ayu ning koclok ya. Lek LPMD wis lek LKMD kuwi salah. Mergo LKMD ki lamaran keri meteng dhisik. Ngono lho. Awur ora iya. LPMD. Kok iso Ya, Wis sing mending timbangane Birgita wingi. Iso 300 abad lho ayo. Nggih. Nong. Dalam Wingi wis digelar ning kene iki gajah-gajahan. gajah-gajahan. Nah, terus seni reok sore mau. nggih. Sampeyan lah Piyai Tulungagung. Ya. Jaranan juga kasanah budaya. Ya. Coba ben diapresiasi karo Piyai Ponorogo Dung Banteng. Nggih, nderek ajar nggih, Pak. Saya jaran di sini. Oh iya, jaran ayo. Tenang, kuwi lek jaran kuwi ning kene kabeh terkesima. Kan lain soalnya jaranan Ponorogo sama Tulungagung. Jadi saya memohon izin. Gitu. Mohon izin bokonge iki. Iki kok ketok jogete penak mesti bon bintang tamu gajah-gajahan. Nembange ya gubuk asmara panggan ayo. Monggo, Mbak Winong. Yo ninggal katresnan diaturake sepisanan dangdut kedua jaranke kaya sing wis-wis. Mangga.
biasa, tepuk tangan untuk Winong Nawangsi. Wah, begini semangatmu ora umum. Karena ada Mas Arif nglumer, Pak. Wah, nggih. Mas Arif ben penonton pirsa. Kaya apa to Mas Arif nglumer? Jumeneng, Mas. Diluk madhep rono, ngeten. Ngeten lho Mas. Nah, ngeten. Mriko. Mas Arif jumeneng. Wah, niku senyum Pepsodent. Kuwi penggemar luar biasa, luar biasa. Sinden-sinden lek mboten enten Mas Arif ora semangat. Ayo. Semangat. Pro kendu ayo. Pokoke teko ayang bebek teko ya terus semangat. Nggih. Ya ayang bebek. Mas Gareng. Mangke kalajengaken wonten ing gara-gara. Lampahan sampun dipun paket kalian panitia ngersakaken Semar mbangun kayangan ning meksa kula damel beda. Ning inti sarine tetep pembangunan moral budi pekerti supaya kabeh para warga masyarakat lan perangkat ing Dung Banteng bener-bener menjadi ahli surga. Titikane ahli surga kuwi siji wong sing seneng sedekah, loro wong sing pinter ngendhaleni hawa nafsu, angka 3 wong sing bisa ngapura dosane liyan.